Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi dengan channel Kliwon Ponorogo. Ini lur, di tempat agrotanah ini banyak tanaman alpukat lur. Ini sepertinya ada pelanggan datang lur. Tahu mau cari apa? Saya ke sana. Ini ibu sama bapaknya cari bibit lombok. Bibit lombok nih. Bapaknya ada ibu cari bibit lombok. Kawan terus gangsal. Iki kalih atus. Niki Pak kaya tau roh tau iki ya. Iya, Pak. Sing golek tebon jagung nih ta, Pak? Iya. Apa? Lali ya, iki jangan-jangan tanggoku dhewe kayak iki. Kaya tau roh aku, Mas. Jale Pak Ibu ndi? Nah, iya. Keren. Ajeng anu ta, nelfon lombok. Ya boleh ini ya, Pak. Oh, nggih, Pak sapa lali. Tanggoku dhewe Mas ya. Hah? Pak Kamin. Oh iya ya, Pak Kamen ya. Wong tanggane dhewe lali. Ini urusan perjagungan gitu. Monggo. Kaya tau ora sekalian tanggane dhewe. Kula sing pangling. Perjagungan. Nah, itu Kang anu Pak Kamen, kelotane Pak Kamen iki mawon. Iki nggih jeneng iki. Nggih, sami. Niku lho umure pun tuwek rodokan niku. Enten umur kali iki. Golek sing pun ngene iku lho cocok niku. Nyata didelokane pun Tampare niku. Pak Kamen lor ini dari Kediren ini. Teman kita sendiri sekalian lor. Tetangga mau tanam lombok ini. Teng penting Mas naname terus kali napa lor? Wah, galengan, Pak. Oh, terus galengan. Ora apa-apa galengane dawa wae padha malah bermanfaat. Pak Kamen Kediren. Niki pemain lombok sayutan ngambil ibu teng ngerti kabeh Mas ya. Nggih. Terus sono sayutan rata-rata dari sini. Lopang. Jadi bibitnya dari sini semua. Koncol ya sami iki. Koncol ya. Enggak, Dok. Bapaknya ngangkat anu, Dok. Nah. Tinggal tanam, nggak usah nyemai lagi lor ini. Tandurin pun jebol Mas. Manteh, Pak. Oh, padahal kayak sebagian mah jebol. Niki boten anu kapan? Mboten main niki mau kula anu sibuk. Pas yoga kula anu mau ngurus sekolah nang Yogya wau. Niki ndamel liburan ngaten niki mawon. Itu wae tak omong to. Itu dowo kae. Opo? Ini akan apa ya? Pak Jam. Apa?
Lombok OTW ke Kediren, Pak Amin. Mudah-mudahan tentang uang ke Lombok ya Pak. Tetangga sendiri Kediren. Alah malah lorong Kediren. Sun. Lantiran wis keju budunge. Lumayan kan. Nggih. Lombok laku hari ini duren petai. Lombok apa Mas ya? Hai iki. Iki teko terus Mas ya bibit Mas ya. Nggih. Lah kan sing dhuwur-dhuwur lembek tampar apa pokoke ngono. Keriting apa keriting jalan. Ini Di wingi kapan? ini ke atas apa nih Mas? California. California. Ngetane per anu pinten nih? 3.000. 1000. California lor. California murah lor. Lombok banyak. Oke, sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.